Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Wes wancine tansah dielengke, wes wancine padha nindakake, adzan wis kumandang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran. Sholat dadi jagae agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sempurna yen